Piye iki arep ngopo iki? Ya ben laran-laran sik wagan. Aduh ngobrol-ngobrol sik, Pak. Ah iya. Oh. Anu, coba gandeng mawes latihan spot to. Mawes latihan spot to. Ah, spot pertama di unekke koban ben Mbak Elisa tampil. Ora, aku terus ana kanca ngomongan, ora krik-krik ngene iki ya to. Ya. Monggo. Spot pertama kagem Mbak Elisa, kita tampilnya. Mbak Elisa. Menopo. Nggih niki wonten request gelo pripun? Oh gelo, gelo nggih kalih Mbak Ika nggih. Oh nggih kalih Mbak Ika nggih. Terus wonten meneh saking Pak Raharjo, Pak Untung Raharjo minta lagu Memanik. Memanik. Yang nyanyi khusus Bundari. Oh. Jos. Bundari di request khusus. Jos iki, heeh. Nggih. Enten meneh Mbak Ulun. Ah ya mboten pun niku mawon. Kok mancing liane wong ana-ana tambahan yo. Heeh. Niki kata sing dereng kenal iki Mas Bimo apa sing bar kawin wingi ngono? Eh, bukan. Dudu to. Dudu. Oh, rusak pasaran iki sesuk. Tak kawin dulu. Kok kok wedhus? Maksudnya nikah durung, nek iki durung nikah. Mas Aris nek di kampus kadang Mas Bimo kadang Mas Aris. Di sini Bimone loro telu ding. Bimo yang mana Mas Bimo? Ah, itu yang itu nyaron itu yang nikah. Nggih. Ini yang belum, ini belum laku-laku. Mbok menawa ya ana bar iki ana sing nyantol-nyantol ya Mas Aris ya. Moga-moga. Delok le perang sabetan mau mantep e. Do di alam. Sesuk meneh. Jamu meta. Apik lho. Sing semangat jaga mood. Wes semangat. Semangat. Iya, iya. Ora ono sing semangat, tetep semangat. Iya, sip. Ya, ini tak sekalian aja sama Mbak Ika yo. Oh, nggih, monggo Mbak Ika. Mbak Ika sekalian. Oh, spot kedua apa? Spot kedua apa? Kanca-kanca spot kedua kanca-kanca. Pokoknya banjaran spot ora masalah yo. Ya. Baiklah, monggo. Ayem aku. Kok kono iso jagongan dhewe. Heeh. Piye, terus kok arep meneng wae? Eh, ya ora. Dak, dalange meneng wae. Oh, iya soror Bimo. Mbak Ika? Nggih. Niku wae enten penyuwunan gelo saking Pak Tri Harsono Surabaya. Oh iya, siap. Nggih. Nek gelo niku gelo iki anu kata? Gelo iki ya loh.
piye? Nek yo ora duet, jane ora dhewe, tapi ora apa-apa. Langsung niki nggih, Mbak nggih. Gelo niki nggih, nggih nggih. Bawani ra ora. Biasane dibawani ra? Ora. Oh nggih bawani. Ku ngulur wektu wae dibawani. Bawa apa? Bawane apa, Sah? Iya, wis ana perang iya. Truk. Aku tak metu sih ya. Lho, ngopo iki? Ngopo? Ngopo e? Ngopo e Bagong iki? Ngopo e, Gong? Aku pengen pipis e. Ngopo? Ngopo? Aku rembak ikai terus pengen pipis ya, ra? Paham kamu. Ya kok, uya kok gue duluan aja, ngapa tau Gong? Elek, Bagongnya elek. Tenang elek, tenang Bagong. Monggo Mbak Ika, dilasin mbak tersah, gagas Bagong, monggo. Aduh, yuk. Aduh, Bagong apa ya? Bawa nggih, bawa nggih. Nggih, bawa. Isa. Ya. Kangen ku tanpa utama. Utama to upama. Oh upama. Upama. Oh salah krungu aku. Kupengku sing kleru. Baleni ya. Kangenku tanpa upama. Mong sliramu kang dadi telenge. Jenenge Mbak. Ngelingono rikala jaman ka pungkur. Sliramu nate
Jawa senang nek iki. Suwe aja ya, ya suwe ya, ya. Ah. Mau apa ya? Truk. Apa? Kowe iki neng kene iki ya aja lali. Ngaturake panuwun karo Bu Agnes sing wis ngeparengake di pentas neng kene. Ha iya, matur sembah nuwun, Bu. Matur sembah nuwun Bu Agnes, iya. Ya. Sapa iki? Batatin. Engko sih. Sapa ya? Segurung Mbak Tatin kok ono telu ya Mbak Tatin ki calone. Ya Mbak Ika wae saiki. Ora apa-apa. Endi sing sakmene ki tak pilih. Wah Mbak Tatin ya tetepen. Ya wes Mbak Tatin monggo. Disepoti kanca-kanca, disepoti kanca-kanca. Spot oh sing belok, spot sing belok. Kita tampilnya Mbak Tatin. Gunggung apa? Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Tatin. Waduh. Mas dalang. Kayak sebenarnya ya iso dalang toh. Ya ora ketane elek-elekan yo. Tahu ajar lah. Le ajar karo sapa? Hah? Karo sapa? Aku ki ajar main karo bapakku ki malah arang-arang. Mergane ngapa padu? Kerep layel-layelan. Lah ya biasane ngono kuwi nek anak karo wong tuane malah cok ayel-ayelan ngono kuwi ya. Heeh. Aku lagi sore iki mau ajar seluruh bapakku. Enggak apa. Sak durunge dhewe video call sapa-sapa kuwi aku. Tak kon ngajari. Ya wis tinggo latihan. Ayo. Pokoke tinggo semangat ben neng orang kapok toh? Orang. Orang kapok iya. Siapa kapok. Pengen aku? Iya. Ya moga-moga sesuk juga ada yang undang. Amin. Saya kira diundang toh? Orang. Orang. Mas Bimo, menika kula nggih angsal. Napa chat? Nggih. Ini menika saking... Pirang kilo. Heh? Iya toh? Oleh chat loh pirang kilo. Maksudnya apa ke jenengnya? Apa nek jenengnya liane chat? Ambo. WA lo, oh, WA chat WA maksudnya. C H A T to. Ya wis mbok C W T apa apa C. Oh. Salah kok mangkelake. Truk. Apa? Mbak Tati ini anarkis ya? Ayo ket bien. Lakno aja macem-macem kowe. Nek tak tak waca ya, ora usah apa, kowe arep ngopo? Ora apa-apa. Saking Bu Warsini Tumiono menika. Ya. Ibu. Dari Ibu E ya. Ya. Halo Mbak Tatin, salam budaya kagem warga Laras. Nyuwun lagu njir, rujak jeruk pakai bowo ya. Ya. Yang nyanyi Mbak Tatin, yang bowo bapak-bapak. Bapak-bapak ini siapa ya? Mas Karno dehem sih. Ya. Rujak jeruk ya, yang nyanyi Mbak Tatin, yang bowo bapak-bapak. Buat ngopi 1,5 juta, menika. Oh. Alhamdulillah. Salam sehat kagem semuanya. Nggih, matur nuwun Bu, lama tak jumpa ini. Kok lama tidak? Heeh. Muncul. Bu. Ibu baru ijen. Baru sibuk katanya. Matur nuwun Ibu Tumiono. Iya, matur nuwun Bu. Nggih. Dipinang kan iki? Nggih. Oh, nggih. Rujak jeruk menika. Oh, rujak jeruk nggih. Bawa? Ingkang bawa kakung. Pak Kratmo. Katekno, silahkan dehem dulu. Dehem dulu, habis itu raup dulu. Terus tadi kan. Wes mecucu. Tadi kene kileng-kileng tenan lho. Bawa kene karo aku kok santai.
kok kena kena dijentir tenan lambene iki. Jen. Jaman Pak Seno mbiyen iki sebutane kat nomor. Kamu berdiri sini enggak? Ini duet karo aku ta? Duet? Ya rene ta berarti. Hah? Maju, maju, maju. Pak Karno, ibu Pak lho, yang minta Bu Warsini lho. Kau ini kau menek dijaluk menek, kau tahu jawab lho. Oh lho Pak Kratmo. Dang yuk. bawa tok kok, orang tak joget. Ya wis mana, pamor bone nang dalangnya lah. Kau nang kono bang, kau ndak mulai. Kau ndak langsung nyaut siter digenjreng, repot. Pak Kratmo ini sial kesialannya kau tenan lho. Langsung kebanan, selobe hilang. Men salah yang orang tau gelem ngadek ya ngono kuwi. Weh, udah aku ini lenggowe ngadek ya. Leh, maksudnya ini megar ini loh. Wah, ini ngeraup sih. Ewa gini ini wot, gih, wonten pamundutan, saking Pak Rarjo nyuwun pangatak. Oh pangatak. Gih. Mengkeh, mengkeh gih. Gih, pokoknya jenengan PR-nya tersih kata tau nih wow. Ukuh banget ini. Oke banget, ya wes dirampung ke. Geleng-geleng, cateti. Ya, monggo. Pak Katno bawa nggih, Pak Katno? Nggih. Nggih, Pak Katno. Monggo. Pak Katmo. Kratmo. Angadang neng tengah lawang. Ngadang kok neng tengah lawang. Rajang, rajang. Iris, iris. Kawula grup kenong ini ngomong keseron. Kok tekan bakwan kok legi barangnya, adi dilat. Lek wondoknya aleman, unturan duwe, mamah werna-werna. Weh tak jajak ke sate po? Ini aja ngece lho, meneng-meneng papat lho gue. Ganas lek wondoknya. Iya, kita orang di ngono kita tetep aja sih gue. Selamat ya lek ya. Ya mung selamat co. Selamat ya nyumbang kok piye kowe iki. Sesuk. Se loro ya. Moki ta. Cer, ceruk neng layah lambah lambah kula Jawa. Thank you.
ajeng ketambangan tak bisa pakai ini. Pak Karno mulai. Oh. Ben tampil Pak Karno. Monggo Pak Karno. Ngelmu iku kelakone kanti Dira polisan wae. Jenengan iki request akeh banget iki, tenan. Terus? Ayo sisan wae, sisan lengkap. Oke, siap. Nggih. Niki wau enten oh niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badhe nyuwun tembang kadung tresno Mbak Tatin nggih ingkang nembang bukti transfer menyusul nggih. Niki bukti transfer nyuwun tembang kadung bebungah kagem keluarga WL saking Pak sapa iki? Saking sapa ya iki mau? Saking penggemar. Nggih, neng anu. Kok tidak luput ya aku iki tenan. Lah, ya nek sekelimatan kok saking oke kok ya. Oh, iki. Ibu Tami atau Ami. Oh, nggih. Nggih. Nyuwun kadung tresno. Kadung tresno Mbak Tatin, nggih. Nggih, sak menika. Nggih. Langsung mawon nggih. Nggih, nggih, langsung mawon. Iki jam 09.30 ya. Wis. Lah pripun? Wis wis bae apa? Ora. Lah. Lanjut. Ise. Ora menyang iki sing biyen. Cicing. Ayo Tin. Tin, ayo Tin. Ora menyang. Ketoke ora seneng karo dalange. Apa ya? Heeh. Sok tak jake gelut iki. Lajine wegah mangkat. Sok tak dulange sok nganggo entong. Men delok mbok ben. Monggo Mbak Tatin, langsungan mohon nggih. Nggih. Lamat wos katon tejane yen wong perangkat tangan jarang aduh wirakane sinawatan Yeah.
Boleh, silahkan duduk. Ah, iki mau sing kelinci ucul mana mau orang dipinangkani, iki mau sing sekopak Trimu Giatno, musik dewe lewe ya. Ya, disepoti konco-konco. Ben, Mbak Ika, persiapan Mbak Ika. Persiapan. Kimcil ucul. Kelinci ucul. Ya. Hah? Iya dong. Ya, kita tampilnya Mbak Ika Sulesti. Matur nuwun Pak Geter. Wah, iki spote karyane Pak Geter. Oh, bain-bain Bagong iki. Waduh, gak apa? Nggih Pak Geter nggih. Ku kan ngapa meneh iki? Anu, niki wae wonten pengurutan kelinci ucul saking oh, yeah. Pak Tri Mugiatno sampun transfer Mbak Elisa 100 juta okay. Nuling gliding. Oh, sing tenan lho. Oh, 100.000. Aku tombok lho kowe. Tombok karo. Ora, aku wis omong nuling glinding. Ngono. Danda adol tip aku. Tipmu payo piro? Kelinci ucul karo apa? Sing barang sisan kok di gabungke. Oh, jenang gula mau. Oh, jenang gula barang ya? Heeh. Heeh. Oh, jenang gula kok terus tibake. Kelinci ucul. Kelinci ucul. Terus jenang gula ngono to. Oh iya, manut. Nggih. Wes? Nggih, langsung mawon nggih? Iya. Ya. Monggo. Kelinci ucul. Ngopengi kutha sak terose ning desa. Oh,
Matur nuwun Mbak Ika Suhesti. Ya. Di balik Selindro, Pak. Ayah. Nah, iki ana pamundutan cabeng gunung. Angko terus di heh? Terus dilanjutke anu wae, apa? Oh iya. Cabeng gunung, nggih. Gubuk asmara. Oh. Buyer ya aku wisan kok banget iki. Bayar lho iki. Nggih. Anu, niki piye ya? Enggak, Mbak anu. Sapa? Mbak Elisa. Iki nyuwun Mbak Elisa. Sapa ya? Lingguh pong adek. Ngadek. Oh. Nggih. Iya. Apa Mas niki? Capeng gunung nggih, Mbak nggih. Capeng gunung langsung dangdut. Nggih, mboten apa-apa, saking sisa napa meneh? Pak Dugunawan. Kalih nganu, kembang rawe napa gubuk asmara? Niki saking Pak Heri. Nggih, tiga jari satu nggih terus. Telu dadi siji. Nge. Terus pangatake piye, Mas? Pangatake ya engko engko mate dhewe ya. Iki aku dhewe mborong telu. Ha mbok dikancani sapa ngono lho. Ya, kancari Bundari, Bundari. Bundari. Nggih. Jumeneng nggih Bundari. Oh, dodo iki jan. Angel do. Leman dodo sesuke. Ora. Nggih. Monggo, Mbak Dari kali Mbak Elisa. Capeng gunung nggih, saking Capeng gunung nggih. Langsung kendang mawon. Nggih. Ya. Monggo, Capeng gunung. Thank you.
matur nuwun. Nah,